semengenge koso masung sudireng pe yeski gumantining mangsa diwasaning wanci wis manjing ing Madyaratri dedep didem perbawaning dalu tang wonten janma lumaku ingkang kaduluhan mung lintang lukumu purba kang sumunu sumeblak ing langit biru ora moka dadi panuntun kiblating wektu kawriyan sasa Darwa Siniwa kang gelar kang Taranggana Sumewa mesem ratu ning dalu katinang pinastika Cinandra panyayah Kenyarmaja kang wis ndungkap manjing jagat ing asmara. Mabukuh kang lintang wulu sinambung gemak tarung banyak angar pati mesem Jaka belek marmelek Jaka tuwa mencara mangku Prabawa. Angger kancang amblah kiblat ning lintang Bima Sekti. Katon biro kadya sang Bima kang lagi kurda mrawasana Genemburnawa. Wah to kaya mangkono. Sakling sire wengi jago kluruk rame kapiyarsi sumusul bang wetang kang nganelangi daya ratu ning dalu manjing bumi kekejer sang Panjerina tetil dadi manggala dutane ngarka kang Arsa Siniwaka dadi kene uga isining bawana wauta diwasaning kagunan ngancik medhaling nepat prakawan tengah akarya goro-goro Samudra
jaman Kaliyoga ngancik lakuning jaman Kali Sangara. Sinengkalan dahana murup angesti nata. Jaman Kali Sangara kapirang dadi Tri Sandya Purusa. Tri wilangan 3 Sandya tegese samar Purusa nenggih jangkaing mangsa kang wis lumaku anut jaman kelakone. Sepisan winastan jaman Kali Darmana kekalih Kala Watara pungkasan sinebut jaman Kala Isyaka. Kala wis ngarani wanci Darmana tegese jembar tebaning pikir. Watara kang misahake dene Isyaka werdine paugerane urip. Kala Darmana katengaran tumibaning Karmapala. Nandring undhuh hutang nyaur sapa salah bakal kewoleh. Kala Isyaka akeh wong urip prasaja. Kala Watara sinambi pepali jemparing upas wangune tanpa panah. Apa ta werdine? Uriping menungsa karidu godhaning donya, lali sarak, lali tangga, lali kanca, lali tapa. Akeh wong pinter, imane minger, wong wasis lambene lamis. Pangwasa kinarya gada orang iman marang jabatan tanda tangan nggo golek pangan wani ngedan ora ndalan watone sugih dadakan. Golek duit kakean sanggit, golek korup carane korup, golek pati sama kolusi. Ora weruh marang pituduh dikandhani malah misuh. Tanpa rika nggunakake pengaruh duit negara nekat digasroh. Rakyat kisruh ya mbuh ora weruh. Wong tenan malah kademen, wong jujur akeh sing nganggur, bener becik malah kecelik. Ulang guru ora ditiru, masjid gereja ora disobok, kiai ngaji ora diajeni. Tutur pastor malah disingkur. Pilih totet orang micak njiki. Dadu kopiok domino ceki sinambi ndem-deman saben bengi. Akeh wong kang ora ndalan koncatan kawicaksanan ora weruh ing kasusilan. Pernatan dienggo dolanan jejeging hukum mung dadi slogan wong cilik sing dadi korban. Gara-gara dadi pepiling lamun uriping menungsa mampir ngombe sakupama. Jantrane kaya lumaku ning roda, pati urip bejo cilaka kupon kupur baning kang kawasa. Digedhang ana dikuncenana menungsa tan bisa endo. Tekun taburi rejeki bakal lumadi sungkan megawe tumanjane malah dadi kere. Ingkang pradas regep ibadah bakal antuk syafaah. Sapa cidra ngumbar duraka bakal antuk pidana. Eling dieling wangsaning para pujangga. Sak bejo-bejane kang lali. Wis bejo kang eling lan Mas Pada. Wau to sirip ingkang gara-gara